Kawakang nami kula Anggi Dewi Lestari saking kelas 3B. Wonten mriki kula badhe nggarap tugas video pidato ing babakan keterampilan wicara ing mata kuliah bahasa daerah ingkang mawi irah-irah motivasi sinau. Mugi panjendangan kersa imah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu Guru ingkang pulau ajeni saha para siswa sedaya ingkang kula tresnani. Ing wekdal menika kula badhe ngaturake pawartos cekap mawiw tema motivasi sinau. Para siswa ingkang kinurmatan, sinau punika dasar utama kangge mbentuk masa ngajeng ingkang cerah. Tanpa semangat sinau, tiang saged ketinggalan lan angel yang kegayuhanipun Nanging, kanthi tekad, ketekunan, dan usaha tetap tetep, sakabehanipun tantangan saged kelempahan kanthi becik. Ajeng nate ngraosaken bilih sinau punika mirangka beban. Sinau punika kalodhangan luhur kangge ngembangaken potensi lan kaprigelan kiri. Saben kawruh ingkang panjenengan tampi badhe dados bekal wigati tumrap gesang ing Mula, tetap tetap tujuan engkang cetok Toto wabdol ganti tertib pelan sangat ngajeni datang bapak ibu guru sehat yang sepuh amargi pitutur lan pangestu saking pinituwa punika dadasakan ilmu langkong manfaat lan berkah Para siswa ingkang kula tresnani, monggo tansah saged sumanggo, aja gampil nyerah. Saben pesulitan punika dereng pungkasane, nanging menika tataran kangge nguataken pribadi panjenengan. Sapa so, ingkang pelan teman, mesti saged nggayuh prestasi sawet dados tiang ingkang migunani tumrap masyarakat lan nagari. Mari kita sedaya tansah pinaringan semangat, ketentraman manah lan dageng pikiran ing salam pentingting snow mater nu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh